sing ditiru niku nggih Jawa niku Mbah nggih, sejatine. Ah, kok ngrangkak Jawa. Nggih aram niku njing. Nempel buyaran tahun 2020. Nggih. Kitab niku diketapno wong. Lho, diketapno biur. Nah niku tulisannya ini tulisan gaib gitu. Ngeten Mbah. Apunten Mbah. Ngendikane panjenengan wau Mbah 2020 niku. Kinten-kinten wonten kejadian napa Mbah niku? Ah geger, perang sak dulur. Sak mantune Pak Jokowi niki nggih. Perang sak anak, perang sak dulur niku. Ngoten niku jenengan saged ngarani ngoten niku sampun napa sampun wonten gawang-gawang sing pripun? Nggih mesti niki enten pimute to Pak mesti. Wonten sasmitone nggih. Nggih. Jadi standar itu kasunyatan. Nggih. Nah ini barang bener kasunyatan gini apa kata domono kamu? Nggih. Kata Mbah tiyang ngendikan kados panjenengan ngeten niki. Nek terus 2020 niku wingit terus Mbah. Paling geger niku. Saniki niku pun kene lagi niki ampun elek lagu niku. Kene niku kula niku ngrasane elek. Nggih. Berangkat tok. Wong ulama niku salune dilakokno. Mongko sing dilakokno niku wong Arab. Wong Arab mang tengir kene. Nggih. Kurban niku kok tek wong Jawa dintekno. Wedhus sapi kebo. Wong Arab mestine kurban niku kudu unta. Kudu niku unta niku. Terus tengir kene iki nyembelih sapi besok tumpakne mati. Nggih. Lah wong mati pengen nggih pensoan kok. Kira pensoan. Terus pundi? Mbon dulu sedanteng ngriki niku kuwasa bocah. Mane ngoten niku tekse mane niku bisa nanggal nitis niku gebah ngayang pulang ngriki. Nggih. Berarti sampun wonten gambaran Mbah nggih 2025. Gambar bener. Pun to gambare mboten kena dilangi gambar gaib kok. Guru-guru ageng niku Mbah. Jadi niki mending geger perang sak dulur. Gabah diinteri Mbah nggih. Nggih. Kados gabah diinteri. Nggih. Sama diteni ning kula kira nganti mboten. Kuwata Mbah ngendikan ngoten niku. Mula niku sampeyan iki tesih ngomong sampean garap awak sampean resi. Resi ini nggih tirakat niku nggih. Nggih mboten kok tirakat tok, pokoke sampean napa niku digarapno pemon cegah. Dulu papat patang perkara niku mlekan dhewe. Ana sing seneng nyolong. Nggih. Ana sing seneng napa niku indah rupane. Ana sing seneng pun kebene karuan. Jadi sampeyan iki kepanjenengan dulu papat niku dikompos berat juga dereng lho. Niku tenggene awak sampean kiambang riku. Nggih, Mbah. Cuma sampeyan dereng saged badhe. Boten mengertos, Mbah. Mergo sampeyan kepanjenengan nafsu patang perkara niku banyu, geni, angin, bumi. Jak bampai lare proco, cek pluncung. Dirasane mit, dirasane telek, dirasane apa-apa, nelek. Telek ireng niku jenenge telek gagak, disebut telek gaib. Nah, niku sarine banyu, sarine geni, sarine angin, sarine bumi. Meleset pun nggih bumbulan but. Nggih. Lah niku ning bisa men sedo nggih mudhaken mriki malih. Nafsu patang perkara. Nafsu patang perkara. Niku jenenge nafsu patang perkara.
Wah niku jumlah akeh adoh. Waduh, niku jumlah. Jeru Mbah nggih. Wah, amit-amit jero niku. Mulane aku niki ngantos 5 tahun megur teng niku. Dereng tuntas. Sanipun tuntas sakniki. Oh, pun tuntas nggih. Mbah nek kersane selamat ngadepi 2025 niku Mbah. Lah Tah pripun Mbah? Lah niku sampean kudu siap-siap tegese siap-siap batal sama dia Mbak. Napa nih sama sandang kudu sama kejar. Kudu sama kejar ben pasar Gusti Allah dudu napa Gusti Allah niku alah mesa ucap rusak. Rusak pripun Mbah? Rusak niku ora ana panggonane ora nyatane kok nyatane Gusti Allah. Oh Gusti Allah iku barang gaib. Jadi gaib lakon sing suci. Jadi Gusti Allah lakon sing suci. Mun gampang-gampang ngarani mboten roh lagi. Ini muka ambil akeh tunggal ini. Kalau ini ngomong biasa ini dak-dakan men kula iki. Nggih, nggih. Luwes sae ngoten, Mbah, mboten saksi tutup. Ini iki nak abang-abang niku. Nggih. Mboten berminggu-minggu. Berarti 2025 niku muncaki napa miwiti Mbah niku koro-koro niku? Nggih niku kira-kira muncaki kira-kira. Muncaki nggih. Mboten miwiti nggih. Mboten wiwitane apa tukinane sampai kene iki. Kados Covid kala winginane niku. Mulane bumi, banyu, geni, angin niku ngamuk soal niku bumi niku barang gaib, barang suci dirusoi wong sing wonten niku. Tiyang sing pripun, Mbah? Anggoten niku wong sing ngali wong pecah-pecah niku. Nggih, Mbah. Leres. Lah pikir kok. Upamane obamnya jadi muslik. Nggih, nggih. Upamane sampeyan jadi muslik. Padahal dhewe sing muslik. Mboten krasa, Mbah nggih. Kok krasa iki mboten rajane kok mboten krasa. Nggih. Ngoten niku pancen disengaja napa pancen pripun Mbah ngoten niku? Ulangan kiki niku meneh sakniki ngeten. Allahu Akbar. Wong ngalah takon kabar kok kene Mekah. Jadi Allah takon kabar. Ora kabar apa lho Allahu Akbar. Berarti takon kabar ngoten Mbah nggih. Golek kabar kok. Golek kabar nggih. Sama rasa Allahu Akbar. Allah kok takon kabar. Rasa ke sama dia Mbak. Boten kena kudu kasih nyatan. Kudu kasih nyatan Mbah nggih. Nek gak kasih nyatan go apa dilakon. Nah kados tiyang-tiyang ngoten niku pripun Mbah? Lah karepe wong panjenengan barang tiruan niku. Nek kari nyuri-nyuri ngoten mawon. Nah sing ditiru niku nggih Jawa niku Mbah nggih. Sejatine. Ah kok ngrangkak Jawa. Nggih aram niku mijing. Nembel buyaran tahun 2020. Nggih. Nggih. Kitab niku diketapno wong, Duh. diketapno biur. Nah niku tulisan gaib iki. Iki tulisan gaib iki. Kitab sing asli Mbah nggih. Kanca awak kula niku kejar sak suwene kula kok. Wis suwe kula ngejar awak kula iki. Nah, demeng mau nyara pengen lho. Nggih. Pemerintah ini ngadak hukum. Mongko nek enten wong Bali digoten poro. Kok kana goten poro ngono. Oh demi wong pintu. Nah pas jenengan tilem ten gene rumah kosong niku wanci siang napa dalu Mbah? Ah nggih, dalu kok. Dalu nggih. Nggih. Nggih mboten Aku mboten nomor 16 niku kok. Oh. Las mboten nomor 16. Wong kiai mboten wani nuruni. Nggih, nggih. Sak bojone, sak anake minta ngiri kan. Pemakos sing sak mboten. Nggih.
Ten pundi niku, Mas? Teng Ngilu. Berarti awet cilik bangke panjenengan seneng tirakat ngoten niku. Kula niki kawit cilik seneng tirakat niku napa kula niki mbok kula niku pun mboten duwe isane delek kayu digo teng ngaglik didol Nggih. kuyah. Mek kangkung dol ning ngaglik. Lah yo aku iki wong tuaku ngene. Aku iki sekolah aku mau. Lah aku mau wis sekolah aku mergo ora iso mangan. Nek gak ngono ngene kok. Wis aku tak nekat aku turu belum termakam. Berarti bar pisan mboten nate sekolah bangke. Kabar pisan kula turu makam. Asuk iki ula-weling ula welang kapang kores mlebu teng sareng kula iki kok gerangku ilang. Ini bakal aku barang mandi itu. Kau itu tengiriku, itu sana itane kujung niki nglubuk tuban niku kulo turun niki. Nggih. Niku calon ratu kedung dalam mana jenenge tengiriku niku. Kulo turun tengiriku dirubung kula ning petene wis. Nggih mboten dicoba? Nggih mboten pati terang apa mon. Nek kene tak lilakno. Ageng mbah ulone niku. Sama teman-teman ini, ulo lubuk, ulo bandutan, ulo wonto, ulo sawo, ulo napa moneten itu, dongeten kan. Tapi gaib mbah ulone niku. Mbok pirangan gaib pirang boten niku mung nyoba kula. Bisa ninggalane jenengan kene niku. Nggih. Ayo bareng. Nek perlu aja sisak nentekno. Tak lilakno alam padang. Wis terus. Terus ulone niku pripun ngalih? Ilang. Ilang nggih.